Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biyati ridha ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa thumma ila hadratin Syekh bin Qadir al-Jilani wa thumma ila hadratin Sayyidi Syekh bin Hasan al-Yashadili wa thumma ila hadratin Syekh Abdul Malik bin Yasmi Yahya wa thumma ila hadratin Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Murabbi bin Ta'ab bin Yahya Atalallahu murafi sya'afiyah wa li jami' masyayikh Tauhid al-Saniyah ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا خصوصا آباءنا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا وأستاذنا وشيخنا ومشيخ مشيخنا ولمن استعان بسببه ونخص خصوصا صاحب هذا الكتاب أن صاحب الدنيا. الفاتحة. إلى حضرة النبي المصطفى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Waqila ya Rasulullah ar-rajulu yuqatilu lil maghnami war-rajulu yuqatilu lidzikri. Waqila cinta akan ya Rasulullah ar-rajulu dai wong lanang yuqatilu iku perang sapa rajul lil maghnami krana jaran war-rajulu dai wong lanang yuqatilu iku perang sapa rajul lidzikri krana den sebut-sebut war-rajulu dai wong lanang yuqatilu iku perang sapa rajul liyara supaya weruh sapa rajul makan ing panggonane rajul. Fa idzalika mongko daya endine mengkono kang tinutur fi sabilillah ing dalam sabilillah. Ana wong sing tanglet marang Nabi, ya Rasulullah. Ar-rajulu yang qatilu limagnami, war-rajulu yang qatilu li dzikri, war-rajulu yang qatilu liyara. Fa idzalika fi sabilillah. Orang tanglet marang Nabi. Ya Rasulullah, ana wong lanang sing berperang tujuane supaya entuk harta jarahan. Terus wong lanang sing berperang karena ya disebut-sebut, cara ngono seneng lah. Nah, disebut-sebut. Rajulu yang kedua liara. Terus kemudian wong lanang sing berperang liara makanahu supaya cara mana ia berharap diperlihatkan tempatnya arah panggone. Maksudnya cara mati ngono ndake pengen arah nek panggonane ini swarga. Nah, pertanyaannya fa yuzalika fisabilillah. Maka kesemuanya tersebut orang-orang sing mempunyai niat-niat sing tadi disebutkan apakah iku sabilillah, apakah iku ing dalam jalan Gusti Allah iku ana tangkat marang Nabi. Faqala mangkana dikasihkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qatala litakuna kalimatullah ya ulya fa huwa fi sabilillah. Man utai sapa yang qatala iku perang sapa man litakuna supaya ana apa kalimatullah apa kalimat Allah ya kalimat al-ulya iku luhur. Bahwa maka utai man iku fi sabilillah ing dalam jalan Gusti Allah. Terus Nabi dawuh man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Sing sapane wong berperang supaya kalimat Gusti Allah, agama Gusti Allah iku luhur, maksudnya ijek dianggap luhur, cara mana diangkat
atas nama Islam itu diangkat, agama Gusti Allah diangkat, luhur bahwa fisabilillah, maka ya itu termasuk sabilillah. Jadi kesimpulannya nek sepamahamane kula, selagi orang tersebut meniatkan mempunyai prinsip kalau asmane Gusti Allah, agama Gusti Allah iku sing paling atas prioritasnya, maka ya bahwa fisabilillah. Wa fi hadis salasa, lan ing dalam hadis wong telu alladzina ya akeh qala kang wis ngendika sinten Kanjeng Nabi fi ing dalam hadis salasa alaihi salatu wasalam. Ana ustune salasa iku awal wa khalqillah iku kawitane makhluk Gusti Allah. Tas uru mulat bihim lawan salasa apa annaru geni neraka. Wa qala indikasi Nabi alaihi salatu wasalam, rajulun lanang kutila kang den pateni sapa rajul fi sabilillah ing dalam dalan Gusti Allah. Fa udiya maka den tekaaken bi lawan rajul mu'arrafalan rohaken sinten Allah ing rajul nikmatahu ing nikmate Allah. Fa'arafa maka weruh sapa rajul ha nikmat. Wala indikasi Allah taala fama maka undaya apa amilta amal sira fiha ing dalam nikmah. Wala matur sapa rajul qatal tu perang sapa ingsun fisabilika ing dalam bela agama panjenengan. Hatta qatal tu ing den pateni sapa ingsun. Kang kulo mangandika sinten Allah taala azabta kara sapa sira bal arata balik ngarepaken sapa sira. Ayyakula ing ta ucapaken wa udaya fulan iku jariun iku wong sing kendel. Pangan kilaman temen den ucapaken. Summa yu'maru maka nuli den perintahaken sapa rajul fayushabu maka den syarat sapa rajul ala wajhi ing atase raine rajul hatta yulqa ing den uncalaken sapa rajul finnari ing dalam neraka. Al hadis ay iqra'il hadis bitamami. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.